ya ter. Aku beneran ter. Aku ketemu karo dulur lawas kowe ter bocah sing tak tresnani kene. Kene ter. Wane slamet, Mbak. Wane slamet, Mbak. Is ngene jakong disit, jakong sing semeleh. Iya. Ya kaya kiye ya. Kowe ter, kowe pumpung lagi dolan karo nyong kiye. Pumpung kowe wis ora lagi karo ramane. Wis manut bae nyong. Anu kepiye kuwi, Mbak? Wis manut bae kiye. Tak omongi ngene kiye. Kayak iki ya. Iki kan jamane jaman kaya kiye. Siki melu nyong baen kowe. Idep-idep kowe ngode ning ora njaluk ari bayaran ari ramane kaya alas cocok nek kaya kowe, Mak. Alas cocok, Mbak. Nek kaya kowe. Depari gawe apa kowe? Mbak. Kayak iki. Siki melu ari nyong ya. Melu ari nyong ngamen uli duit lumayan uli duit. Manut coba manut nyong. Beres berarti kaya iki beres. Cocok nek kaya kowe. Ya kayak iki ya. Siji ngamen, duite kumpul, kena nggo poya-poya. Beres. Kowe kepengin apa? Keturutan. Ayo, siki. Kae, sana nggon sing kepenak. Kok ngamen, ayo. Ya. Gitare ora keri. Ya. Ya, wis butuh ngene. Dijajal, Mbak. Gitare Mbak aja pasti digajajal. Yo, kecil. Sekarang apa? Ayo tarik. Majusnya malah maju orang kena dia. Wala tor jan ku bocah. Wis wayahe sore wayahe maghrib. Kudu salat sembayang sekolah online barang kok malah kelayaban ora kena kaya kiye tor. Wis kena melurita ki kena. Wis kena melurita ki kena. Jadi duit ya jajal diatung ter. Wis mandanake kok, Mbak. Lumayan, Mbak. Kena go tuku. Pernah, Mbak. Kena kok saku manting barang, Mbak. Tor. Peter. Kene balik iki sore balik. Ongel temen bulangane. Wis. Pak. Kene omongi, jagong-jagong dikena. Kowe bocah pirang-pirang dina kok blejut temen kowe ya. Kowe tuh was waya sekolah. Kelayaban bae kowe. Ki waya sekolah, ana jam dolan. Kurang genah temen kowe melu-melu ritek bocah ora genah bocah gemblung kowe usah dituruti. Golek duit pamen nyung ora njaluk duit aring kowe, Pak. Ya njaluk duit nganggo wayah. Kowe tuh anake nyong, kowe jaman krita. Nek angan kaya ngerti kaya gemetek pites kowe dhewe cilik. Ya ora kaya kowe Pak kena nyong bantu karo Rika kaya kowe Pak. Ge. Bantu kena ning bantu sing positif ora kaya kowe. Gulangan ora genah kaya kowe.
Siki wayes belajar online mau kena siki mangsane kaya iki belajar nang omah nggo HP. Lah belajar kan nggo HP kepriwe ngono HP Android nyo ora mudeng, ora duwe HP maning arep kepriwe jajal. Lho siki terus ana peraturan pemerintah. HP ku gampang ku biyungmu ora biyungmu duit kon nggo tuku HP nggo mulai bocah sekolah malah nggo poya-poya. Biyungmu bae kowe. Malah kepriye maning sih jan lah wong kabeh kuwi suasana sih. Ya kaya iku bae. Siki ngasuk tuku HP, duit dikumpulake biyungmu diomongi ke duit aja kon nggo poya-poya bae. Wong duit aku ngulai bocah sekolah malah ngono-ngoni gelang. Ya ora dadi maning. Kayak biyungmu diomongi ke biyungmu kae. Ya lah yang ngesuk ora kelalen. Padha bae biyunge karo anake pancen gulangane siji ritok ya wis luput. Ya, siji ya. Kowe wis gedhe, wis bakale wis gedhe kowe kudune sekolah sing pinter aja kaya ramane. Ya titik pendihe kowe ya kacek sending sedhuwure nyong wis suwe anggone. Dadi wong tuwa kowe wis mikir sing kanggo masa depane kowe. Wong ngene nyong wis goblok kaya iki kan anake melu goblok apa ora nyonyor mengko masa depane. Aja nyantosi anak-anak, nek bisa kowe ngungkuli ramamu kiye, goblok. Iya, Mak, aku ngerti. Siki ngasuk duite dirit-dirit, nggo tuku HP, sinau sing bener, nggo mikir masa depan kaya kowe goblok. Ya. Manut, nyong manut. Ya kaya kowe manut. Arep ngomong ngene bali, perlu gak? Bocah goblok kowe ya, usang rusuhi anakku kowe. Saya bocah wong diajari golek duit kok malah ora uli nimbang njaluk kari wong tuwa ujarku. Ora guna pisan pate ritok, ora gemenan siki. Wis mangsane belajar, wis mangsane sinau ngene, mlebu jero ngene, mlebu jero. Ketemu karo putuku bocah sing demlok-demlok ngene termacu kowe aku manten kangen karo kowe ter. Bocah siji kadang-kadang kowe maju gede, maju pinter kudu bisa gawe njunjung dhuwur karo wong tua pinter. Nyong mbahmu sayang karo kowe pinter. Iya, Mbah. Nyong njaluk HP Android, Mbah. Njaluk HP Android, Mbah. Iya. Jagong. Adi mikir arep nyadok karo bae kok. Ye kaya kiye ya ter. Kowe wis maju gede. Maju wis nguncak 17 tahun kowe sing genah golek paran-paran aja mikir senenge dhewek tok. Jajal kit mau awan kowe lu ngendi jajal. Golek duit, Mbak, golek duit. Men ora njaluk duit taring bapane. Mau kan bapane ki ora tau tuh de duit. Kadang-kadang arep tuku beras dhe bingung ya kuwi dadi nyok melu ngodek, melu sarawitan ngamen iku. Lho kuwi rambute abang kuwi kapan kowe. Lah ya men mandan gaul sending Mbah lah. Wong pengamen ya kudune sing menarik kaya kowe. Ya titik mendingnya ya artis Mbah ning asli suruh terkenal ya. Mbok jare sapa ngembet terkenal ya iku Mbah. Iya. Ning pendidikane dhisik. Perkara kowe arep dadi artis ki pendidikane dhisik iki kowe. Mudeng bocah. Oh iya ya Mbak, ya dadi sing baku ya
kowe siki sekolah disit kok nembe golek duit kaya kowe. Kaya kowe. Mudeng apa ora? Ya Mbak ya. Dicontoh bae ya. Usah pernah-pernah tembung M5. M5 Mbak. M5 ya M5. M5 siapa Pak? M5 kuwi tegese mlumah. M yang pertama kuwi mlumah. Oh, mlumah Pak. Ya. Terus M sing pindho kuwi mengkurep. Mengkurep Mbak. Ya. Terus sing ping telu kuwi mudhun. Sing ping telu kuwi mudhun. Ya. Mudhun Mbak sing telu. Ya. Terus sing nomor 4, sing nomor 4 kuwi mlebu. Sing nomor 4 ke mlebu. Terus garis sing nomor 5 metu. Sing nomor 5 metu. Oh, ya tekan-tekan. M5. Melumah, mengkurep, mudut. Mudut, mudut. Terus garis lalen ya. M5. Melumah, mengkurep, mudut, melebu, metu. Ya kaya gue bener. Lah tegese melumah gue apa, Pak? Melumah gue kudu kowe dadi bocah kowe kudu nyembah marang sing kuasa. Melumah. Oh, kaya gue, Pak. Terus mengkurep mah. Mengkurep ora ana kejabak, kowe kudu manut karo wong tua. Ayo gue mudeng. Oh, iya. Mengkurep kudu manut karo wong tua. Lah terus siji maneh, Pak, mudut. Mudut, Pak. Mudut kuwi kudu mudut nggonmu kuwe sing nembe disepiti kudu mudut kuwi mudut penggali. Ayo kuwe bocah goblok. Mudut penggali. Oh, iya. Terus gari mlebu. Mlebu tegese kok mlebu waring jaman pendidikan. Kuwi nganggo aturan pendidikan mlebu waring jaman pendidikan kaya kuwi goblok. Oh, iya mlebu terus metu. Metu, Pak. Metu kowe ketese kowe selawise dadi bocah nang pendidikan kowe kudu sekep sawung ning srawunge sawung sing bener kaya kowe paham goblok. Oh iya eling M5 melumah mengkurep mudut mlebu metu. Iya ya kaya itu dicamnas sing genah kowe usah nuruti karo sarawita kowe M5B kowe warisane mbakku camnak sih bener. Ya. Bener. Melumah, mengkurep, mudut, mlebu metu. Tak eling-eling. Kok tak jawab buku catet. Tak sekolah. Ini nari batin-batin. Iya kaya gue. Sekolah gue belajar sekolah sih bener. Aja kelaya batok bae. Melumah, mengkurep, mudut, mlebu metu. Melumah gue nyembah karo sing kuasa. Mengkurep kue manut karo pituturan wong tua aja neka-neka mudut tegese mudut siapa mau ya mudut kue mau tegese kudu mudut pikirane. Oh iya beres ya wis nek kaya sementara aku sekolahnya Kang bae cukup semene bae aku sinau online wong siki gede cilike duite aku wis kena nggo tuku Android. Ya, jadi aku harus sekolah ya, Mbak. Harus sekolah online dikit, miturut karo pituhu dawe Mbak. Ya kaya kowe, nek kami dadi butuhku sing bener ya aku dadi kaya kowe. Wis nganak pada menjabat disit. Aku ngaso disit aja ngursi bocah gemblung bae kaya kowe. Oh, durungna. Dirungna kowe bae. Iya, Pak. Iya, Pak. Bocah ora ngono rasa iki pancen jelek banget. Ayo disebut jajal ya apa?